Rol. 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 Wes sebana. Rol. Rol. Berarti bos kuwi hari iki. Rol. Karo grip. Kompon kurang mesti buat. Anggur piye jajal wes. Tenggol wong. Golongane konflik perawan kok. Ana malang iki, Bro. Rol. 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 Ana le dilunggah. Rol. Ten ana. Jalukmu. Rol. Rol. Cek bro, Rol. Ngatur. Rol. Akhirnya Pak Ganti apa dol? Pidol. Ora mlebu kok. Ora mrebu tol menang. Hei. Yap, iya itu ya. Ya ku lho kok nasi nyangkem ngono kok mlebu Mas. Iki wae. Engko masuk nih TV lho primer. Menang tol. Tol menang. Jane nek kawat ngono penak. Yo, dan ora kaya kulon kayo iki. Ayo sing paling banter. Gatol, gatol lho iki. Kaya iya. Banter kan jane. Kuwi kena dijekne cilikne. Loro ya anu ne. Gedang sarapan gedang. Giras, sawene giras. Tring ngolah. Gatol ngolah gatol. Gatel lo gatel. Gatol. Lebane susah. Deni. Sapi lalang barang iki lho. Tol. Sing lemu iki. Ono wijik dengu di lemokne. Mlebu iki sing lemu. Sing lemu sik. Padha kok rupane. Malang. Tak tuwek-tuwek turu-turu ya rene iwake yo apa lho. Golong metu witik. Iki ana suarane was-was. Mas yo, iki mung tak mulai. Tak sapa ki, Mang? Tak bagus tuku tak. Iki wis iki ya nek tok kan jadi. Wes kuwi telu wis. Nyukupi telu. Iki nampan lho. Nampan telu. Gak banget. Wah, ya karo Pak Lene manut nih. Wah, iki jenenge gatol iki apa ora iki? Ini lahir ben sapi. Lah iki sing iki ndak iki. Saiki wis dicekane Rin. Cepat kuwi, anjune sing Ya. sapa? Kuwi ditarene sik terusane nggon gulune. Iki balik nang yang gulu iki. Sing ceki. Heeh. Gulu. Ah, sing iki tindakne. Ditarik. Sik kok ora gumne sing iki lawas. Gending kluk. Sing lawas saya ketek bawa ketek ya, Gar. Anu kowe. Sing kono sing Jawa lho. Weh, kuwi tarekno sik lho. Iki ditali patok ngene ya sermu. Pokoke masalah ini rada cekae. Sak cekak-cekae. Talane kok bocene to. Wes tarekno. Tarekno aja. Ngerti. Wis ta pokoke mau iso nali ngono wis yo. Sing kuwi meneh. Mau bendeng kenceng ya kuwi. Rol. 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 Tambahe kek urusan ndi kuwi iki? Yo kuwi. Iya. Sing kok tekan tangan kiwa. Sing teko Pak Sukadi. Wes iki didudut sing dawa. Cul. Tanganku. Sing kolonge kaya kondo lho aja. Anyar iki. Aja cepat iki tak, Cok. Sing dhuwur. Sing nang anu lho, nang gulune lho. Nang gulune rasa cepat, kena duduten nih. Kok iso ora kuwi. Engko ditalekne neh kok. Aku tuh iki dudut ngalor ngene. Kok piye lho? Cepat ora dudut ngono ae. Dituli ya. Ora,
Langsung tinggi ngerut tengah ya. Ah, iki lho dudut sing dawa iki lho. Lah. Ojo ke lo, Mas. Wike anu ning kene. Ora no. Tol. Lancar. Nah, tali patok. Lebokno kono. Lebu lah ngesore. Tane. Dah. Tarik. Nenek, ora ngono Pak. Terus daratan sing kuwi waduh. Wis tali patok terus yo kene Pak. Karo lebokno kuwi. Yo lebokno lah jerone kuwi. Ngene. Heeh. Kuwi kencengane iki sing iki. Cono kuwi. Kurang maju. Tol, menang tol. Menang tol. Coba kencengin, tak tarik. Pak Jo tolno Pak Jo. Menang tol. Dilungkas tanono. Kurang mudun waleh Pak. Kenane kurang mudun waleh. Jan, malah mondong. Tarik wong akeh. Muntir. Ngetan. Masakan rumah ngetan. Tol, dilungkas tol. Kono obat nawaknya mau nih ya. Lah tengku kene ngene ndi? Wah, orang mau demak. Kono. Itu juare taruh bang ya. Mepet. Kono urung ditutup ya. Tanah ya. Cita-citae Pak De. Siapa juga lagi yang gede nih ngene nge? Cita-citae. Ndak ngerti ora enek rono mang. Ora enek wong rono. Bang nih kene. Kayak tali patok lho. Gede di situ. Iki. Jak-jak nang kene. Ora aku kadang ya. Heh? Kadang. Oh siset. Gandeng siset. Ojo penggang. Tak beno tali. Ubut-ubutno urun siset. Wis tak iya. Ayo pola tengku nih boleh. Kae, misale ana tambang sambungan ya. Ya kuwi sambungan iki. Enggak tabang isi Jawa ini. Jawa kae. Jawa kae iki lho, tenge kae. Jawa nomor 2 maksudnya. Nomor loro. Wes ora banyak ngene. Loro yo gak. Ngapo kok gendangi? Wah, disepene ora udah.
Ikan cekel ya tali apa? Tali ini oleh mau nih lho, pateni pisan. Adan, apa? Gitu sama kuwi apa iki? Jakne. Dia ini lek kena. Nek. Kali kapal itu. Caringetan. Oh, kalau no pibet ini tarikin ora kapal ora teko wingo. Tambang tuh ya oleh kono. Manjine pasal nyambut kok. Tarik kono. Lagi ngene. Lagi orang Pak Samudene nyangane barang. Mangkane Lah oleh mburi pisan aku. Wes. Lah iya iki kan lurut amane kolonge kene. Ombo mang. Senang ya. Apa ubah? ubah. Kono ditarik kok. Wong kono sing kaya ngono. Posisi ya. Sire kuat-kuatan ngono nyewa, ngono jerek larang. Donge panen lombok akeh arek tak unggak nih lah nyewa. Aku sak desa. Lek jaluk ke dijaluk. Bang. Lek dijaluk ke dijaluk lek lagi. Jaluk. Lek digor tak garap. Angel to kuwi. Ada tak garap nganggur. Aku nek Siro. ambek kamu. Modelan dia wadah. Lek rakok. Mas Wit. Wit per. Kae te kencengin neh kon sikil kuwi. Tarian yang kono neh. Ah. Sisi cek kendono. Ajar piro to wi? Anu iki rada dekno standar kan. Wes sisi. Terus tarik. Lah ya teko lho. Padung diklake kan ora ngono. Nek ditane kate kok sulis piye anune iki. Lah apa anu sik an. Wis didongani. Kowek. Alis. Ya tabane sama Sabat. Aku ndak ngerti lek ngono kuwi. Jadi kok anune benine kayu kuwi lho. Ini wajar ya. Sampai di peteng wis corona banyune Pak Sing. Ora ubah ya. Wong maling ngopo nyang soro anu Mas Wit. Genine. Tenangane nek mesti Ganti cilik neh kuwi ae, Pak. Ganti cilik. Hah? Ganti sing ndek mang. Alah sing ndek malah ora. Bang dak. Kok menggek-menggek. Wong pedhot paling. Apa orang pedet iki apa Nos? Yo ada pola. Ribet ya rong tau. Jangan ditadai digoreng rak wajan. Tapi sehat. Udah tahun ini kan. Turunnya tambah lek nyilek. Kasih balangan. Apa? Jalan sama? Iya, kesan-kesan hari ini. Arus-arasan. Kesan bangke. Imoe